Ting Trisno Jalan Kulino Ake Ho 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 setangkep lampah angin daya kangge nanggung aku ingin Gianto angin keparangan jilampa angin saya caket saya kalilo kusuman kayu samplah ingkang keparangan badhe direk gantos sing bucor kasatriyan Gianto angin keparangan tinangku barokah idilan mangis Budal slendro mulih ya slendro yena pinarang janggep barokah kanthi ungale lambanging kanthi ketawang barokah wit langgam caping gunung keparon derek lampahing gantos sing busana keparonga kasumanggat lumantar kadang asara profesional musika ingkang pijih saking Tengger Lembean Magetan keparangna Genjot sangkep kari barokah kanthi dilan mangis wis nyoto kanthi daya kang langwing dadi kanyutane kamuri ing kautaman sang sudo manggala yuda kawistara anggen sang sudo manggala derekaken lampah ganti sing busana kusumaning ayu lalah kanthi lampah anggen iki kawisnasten wonten tlatah Slambur geger Madiun murid kanyotan ibu Dian Rias Munggo ingkang sampun kepareng gendhek lampah kanthi nyoto kawinastan jangkeping kaparidyan wis nyoto kalangan angin ngagar mugianto angin silih kuyung tati pangis pangajap gonging panuwun kasunyatan kanthi kantos sing busana kanthi rahayu kang mlijing
Wah, Jan Azhara Jan Powenak ya no. Azhara musik. Suatu musik yang sangat lengkap, jasa vendor lengkap The Wedding. Salah satu di bawah naungan Ibunda Umi. Alhamdulillah ingkang miji saking tlatah Tunggur Lembean Magetan. Sing duwe wonge klambine kuning kuwi lho, Nak. Niki nge-live menika, Oh, Mas. niku nge-live to, Bu? Live napa video? Video. Oh, video. Memorine cekak. Memorine ndahne lho, Mas. Wah, ndahne Ben pirang tanggapan giga? di video terus. Dan kok kayak terus tengah-tengah maaf, Boten. memori penuh. Boten no, piye to? Boten nggih. Kalau Oh, kita ndak bisa. live, Bu. Oh, Ternyata nggih. video. Muga-muga Nggih. sukses selalu Bunda nggih. Nggih. Alhamdulillah mungkin kita semuanya kita saling berpromo. Semoga kita semuanya dalam berbudaya, berkreasi nguri-nguri kabudaya Jawi tansah salimnya kuncar budaya ning Allahumma Amin. Ayo nok terabas nih karena saya di bakdo menika mangke wonten ajeng atur panampi ya. Sakar bisa nyawara gunung sisa hati raja ora ilang ngene padha lara lopo. Wah jan Sampun kepenak ya ngaturaken nok. menika caping gunung Caping Mas gunung Tri. versi langgam lajeng dangdut. Dangdut. Jan penak ya nok. Kesane Mas Heru mboten ngantuk. Heeh.